Lena dah. Apa wis ora kelingan sumpah janji marang aku sinoksen bulan jarene restoku aku wes nganti ketiga nangis sliramu ora kirepno bareng saiki wes teko kowe malah ada liyo ora nyono ora kira kowe manut taline asmara tresnaku tulus suci rambut cokro Allah boleh jadi pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu ning ati nanging aku ora bisa ngati lilo atiku wis lilo senajan pate bareng saiki wis teko nggak jelas kan tadi live sekarang video live lu masih ora nyono ora kira kowe padha taline tresnaku katulus suci rambut joko malam boleh jadi apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu senajan aku ning ati nanging aku ora bisa kemarin engkau masih ada di sini.